Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Kliwon 9 Desember 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer woing pamratobat, woing pamratobat. Para adiyuswa, wonten dusun ingkang mayoritas Kristen. Milanipun dusun punika warganipun sami sregep kempalan lan sami dados pradata pengurus wilayah komisi ing gereja. Nanging emanipun wonten sawetawis ingkang boten nyunaraken jati dirinipun minangka tiyang Kristen. Awit tasih wonten ingkang sami totoan mendem lan pasulayan. Nabi Yohanes Pambaptis mawartosaken pamratobat kangge mapakaken rawuhipun Gusti Yesus. Milanipun kathah tiyang saking kitha Yerusalem, Yudea lan wewengkon ing sak kiwa tengenipun Bengawan Yarden ingkang sami nyuwun kabaptis lan ngakeni dosanipun. Nanging nalika tiyang Farisi lan Saduki nyuwun kabaptis, Nabi Yohanes nampik awit kekalihipun gadahi watak angkara budi, julik, remen ngapusi, kumalungkung, boten jujur, lan pangucapipun kebak wisa ingkang ala. Pramila Nabi Yohanes mratelakaken bilih tiyang punika saestu mratobat, kedahipun saged metokaken woh ingkang sembada. Matius 3 ayat 8 ngendika, yen mangkono padha metokno woh kang sembada marang pamratobat. Para adiyuswa, minangka tiyang Kristen, boten namung mitadosi dhateng Gusti Yesus, nanging ugi kedah ngedalaken woh. Wujuding woh inggih menika nulodo dhateng Gusti Yesus nindakaken kabecikan, kayekten, keadilan sarta adum weweh. Mila ing mangsa Advent punika sumangga kita sami niti priksa kawontenanipun gesang kita. Matemah kita menika tansah caket raket kalian Gusti lan budidaya mratobat. Matemah gesang kita nuhoni dawuhipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika, amrih kawula ngedalaken woh pamratobat caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken sederek Nena putranipun Bapak Beni ing wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandang sakit ing griya sakit Bandung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah sederek Nena menika ingkang nampi bagas kesarasan ingkang wetah saking paduka. Mekaten ugi kalau pasrahaken bini sepuh Martopo ingkang udasa mangke ugi nembe ngraosaken gerah kawula pitados paduka ugi badhe tansah makarya. Matemah sederek kawula bini sepuh Martopo menika inggal nampi wetahing kesarasan. Bapak selamat ing jaranan GKJ Magelang, monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Amber sederek kawula Bapak selamat menika inggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Warimin ingkang udasa mangke nembe nandang sakit, kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan ugi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Sri Maimu Niarti ingkang sampun nampi operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sederek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis,
Ibu Wiwi Susilowati kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah paring kegiatan sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Antp Adum Tresno Agape Solo 3. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika, putra mantunipun Bapak Kris Susianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang, Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang udasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Harto. Sedherek Esti wonten ing Wonocatur, kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.